Torat bab kalilikur ayat ingkang setunggal ngantos tigang dasa. Kowe weruh sapi utawa weduse sedulurmu ketriwal, kowe aja edok-edok ora weruh. Nanging mesti kudu kok olehake menyang panggonane sedulurmu. Dene menawa panggonane sedulurmu iku ora cedhak, utawa kowe ora sumurup sapa kang duwe, kewan iku nuli lebokno ing kandangmu lan cek ben ana ing kono nganti digoleki dening sedulurmu. Banjur kudu kok balekake. Mangkono uga tindakmu tumrap kultine sedulurmu, lan iyo mangkono tumrap sandangani, iyo mangkono tumrap sabarang duwe sedulurmu kang ilang lan kok temu. Ojo nganti kowe edok-edok ora ngerti. Menawa kowe weruh kulti utawa sapine sedulurmu ambruk ana ing dalan, ojo nganti kowe rewo-rewo ora weruh. Pomo sedulurmu iku rewangono nangekake. Wong wadon aja nganggo sandangan wong lanang, lan wong lanang aja nganggo sandangan wong wadon. Sebab sapa sing nglakoni mangkono iku dadi jember tumrap ing Pangeran Yehuwah Gusti Allahmu. Menawa kowe meranguli susuh manuk ana ing dedalan, ana ing wit utawa ing lemah, isi anak utawa endok, mongko embokne lagi ngengremi anake utawa endoke, iku embokne aja nganti kok jupuk dalah anak-anake. Saora-orane embokne uculno, mung anake wae kena kok jupuk, iku supaya kowe ginanjar slamet lan umur dawa. Menawa kowe ngadegake omah anyar, payone omahmu iku gawe no pager, supaya omahmu iku aja nganti kapotangan getih. Saumpama ana wong tiba saka ing kono, pakebonanmu anggur aja kok sebari wiji rong werna, supaya pametune wiji kang kok sebar lan pametune pakebonan anggur iku aja nganti tumiba ing papan pasucen. Anggonmu mluku aja nganggo sapi sisian karo kulti. Kowe aja nganggo sandangan tenunan kang bakali rong werna, yaiku wulu wedhus karo leno. Jarit kang nutupi awakmu iku pasangono tali plintiran ing pojoke papan pisan. Menawa ana wong lanang kang ngepek bojo, mongko sause sak paturan banjur disengiti, sarto tidak wong lakoni pratingkah kang ora patut, diolo-olo jenenge pangucape, wong wadon iki ndak pek bojo, nanging bareng sak paturan ora ana tondo tandane yen isih prawan. Ing kono bobo biunge bocah wadon mau padha njupuo tandane prawan bocah iku, dituduhno marang tuwa-tuwane kutha ana ing kapura. Bapakne bocah wadon mau tumuli matura marang para tuwa-tuwa iku, kula sampun nyukakaken anak kula estri dhateng tiang jaler menika dados semahipun, nanging lajeng dipun sengiti. Kalian malih kauningono, tiang jaler menika ndakwa anak kula nglampahi pandamel ingkang kirang pantes. Pangucapipun, anak sampeyan menika kula yektosi boten wonten tandhanipun menawi taksih prawan. Mongko menika tandhanipun menawi anak kula taksih prawan. Jarite banjur dijerengo ana ing ngarepe tuwa-tuwane kutha. Wong lanang mau tumuli dicekelo dening para tuwa-tuwane kutha kono sarta dirangketo. Apa dene didenda 100 sekel seloka ditampakno marang bapakne bocah wadon. Awit wong lanang mau wus ngalakake jenenge prawan ing Israel. Apa maneh wong wadon mau tetepo dadi somai, ora kena ditundung sak jeke urip. Nanging menawa pandak mau bener tegese bocah wadon iku pancen wis dudu prawan,
Ing kono, bocahe banjur digawa metu menyang ing ngarepe lawanging omahe bapakne. Tumuli dibentur ana watu dening wong sak isining kutane nganti mati. Awit wus gawe kuceme wong Israel. Dene lagu Cina ana ing omahe bapakne. Kaya mangkono anggonmu kudu nyingkirake Kang Allah saka ing tengahmu. Menawa ana wong lanang ketemu awor turu karo wong wadon kang duwe bojo, karo karone padha kaukuma pati. Iya kang lanang kang nurani wong wadon mau, iya kang wadon. Kaya mangkono anggonmu kudu nyingkirake Kang Allah saka ing tengahmu. Menawa ana bocah wadon isih prawan kang wis duwe pacangan, ketemu karo wong lanang ana ing kutha, banjur dituroni, sak karo-karone padha gawanan menyang gapuraning kutha kono, lan padha kabentur ana watu nganti mati. Si prawan awit senadyan ana ing kutha kok ora bengok-bengok, lan kang lanang mau marga ngrusui somai pepadane. Kaya mangkono anggonmu nyingkirake Kang Allah saka ing tengahmu. Nanging menawa wong lanang mau ketemu bocah wadon kang wis pacangan iku ana ing ora-ora, banjur dirudo peksa lan dituruni dening wong mau, kang kaukum pati mung wonge lanang dhewe kang nuroni mau. Bocah wadon aja kok kapak-kapakake. Bocah prawan iku ora ana dosane kang laras karo paukuman pati. Margo prakara iku padha kaya menawa ana wong dirampok pepadani lan dipateni. Sarene anggone ketemu ana ing ora-ora, mulane senadyan bocah wadon kang wis pacangan mau bengok-bengok, nanging ora ana kang mitulungi. Menawa ana wong lanang ketemu bocah wadon isih prawan lan durung pacangan, mongko banjur dicandak lan dipeksa dituroni sarto tumuli konangan. Wong lanang kang nuroni iku banjur meneh ana duit 50 sekel sloko marang bapakne bocah wadon. Lan iku tumuli dadiya somai marga wis dirudo peksa, kang wadon mau ora kena dipegat sak jeke urip. Wong lanang ora kena njupuk somai bapakne, ora kena ngungkapi jarite bapakne.